Lah niku memang nak wis wayah nikah, wis umure wis ana, wis mampu, wis nganu ya nikah, ngoten nggih. Nggih. Nah, terusan Allah menjatah niku wis prosedure Allah. Karo pasang-pasang kita. Nggih. Nah, nanti apabila Gusti Allah sudah ngetokno kok gak strek nang atimu, yo belajar menerima ngono. Nggih, insyaallah. Kekurangane lan kelebihane. Nggih, insyaallah. Nek kowe cek plengak-plengak kono. Wah, ayu-ayu. Ayu-ayu. Ya kurang mangayu wong ayu ki malah ya bakale ya kiset ya kurut ta. Nggih. Ya jenenge menungso utawi makhluk kan robah-robah. Nggih. Irunge mancung, awake lemu, engko nek kadung kuru robah iya. Bisa sing kuru langsing kok iso dadi bedah ya ora kurang. Gue sing cek enom kencang betua ya bisa. Nah, itu aja. Sing penak ki malah apik ngene nak kanggoku. Nek bojo ki malah sing elek karuan. Rupane sing elek. Lah nek ngono ki piye? Lah nganti tuwek lah jelek ae, awet. Awet. Nggih. Lah nek ayu, tinggo tuwek elek kok. Lah tindake kok elek. Ning sampean kok iso ngrubah dadi wong sing apik, mbak jak apik. Lah malah jos. Oh, pahala kok pira wae iki. Lah nek kowe ndi bojo kok mone apik, terus nek dadi elek iki lho, repote iki. Enten niku. Oke. Kula gedhe rencang. Niku mek bojo pondokan. Pondokan, kitabe pinter, Qur'ane pinter. Neng ketika berpondokan, wah, yo keruh kok. Salat ora gelem kok, malah perlu katokan cekak. Ndak malah mesake. Lah nek bojo sing elek iso nuntun dadi apik sing gak gelem ngaji, dadi gelem ngaji, bisa seneng karo apa ibadah taat ngasih Allah, seneng sholawatan, zikir, sedekah, lakoni perintah Allah langsung sae, kan malah lebih bagus. Ya malah jas. Oleh satu kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Abdul Rozi, selaku pemilik sekaligus pengelola DS Stiker. Di sini saya mau memperlihatkan prosesnya. Di sini kita kerjakan menggunakan mesin-mesin dengan teknologi ini mesin dari Cina. Ada satu mesin lagi ini mesin dari Jepang. Sudah menggunakan 10 warna. Jadi kalau di pemain stiker jarang yang pakai. Soalnya apa? Harganya ya lumayan sih. Untuk alamat kita berada di Desa Kalangwindo, Kecamatan Ngaringan, Kabupaten Grobogan. Untuk WA bisa hubungi 082 138 373 662. Lanjut kita akan memperlihatkan proses finishingnya. Nah ini dia proses finishing dan proses-proses lainnya. Ini dia. Ya. Selanjutnya untuk pemesanan bisa menghubungi satu tadi dari nomor WA atau dari Shopee kita juga ada DS stiker 1, 2 DS stripping, dan lewat Lazada juga bisa ada promo gratis ongkir, voucher, cashback lain-lain bisa didapatkan melalui aplikasi tersebut. Terima kasih, sedikit ulasan promosi dari saya. Semoga teman-teman jika berminat bisa langsung pesan melalui nomor yang telah saya sebutkan tadi atau nanti akan dituliskan di bawah sini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oleh satu kebaikan mangjabil hasanati falahu asru amsalihah, dibalas dengan sepadan sebuah kebaikan. Lah nata bojo sing elek iso dadi apik, maune rupane ireng lho Mbak. Apa tukane wedak kok ngene dadi resik. Timbange resik kok panas dadi ireng. Lho kan baru bahasa iki canggih. Gara-gara wedak dadi resik lho kan.
Lah gara-gara mone resik ora kuat tukokno wedak ana panasan wong tani niku malah dadi ireng kok. Nah, jangan kau lihat satu sisi. Bojo anggere disyukuri ya wis ayo. Memang tai kucing kalau sudah melekat, cinta kalau sudah melekat, tai kucing bagaikan coklat. Wis sing ayu wis wong kowe dik padahal pasek. Wah ayu dhewe dik ngono. Lah kok pasek Mas, wis tak seneng ya pasekmu kuwi rek. Areng sing ono. Nggih. Ngaten nggih bangga. Lah wah, kok kadang jenenge wong wah mek sing ngono sini. Lah kok sing rada elek kok sapa sing ngepekne kok pengen ayu kabeh. Wong Gusti Allah yo nyetana elek yo nyetana ayu. Ayu katine, ayu katine mulut. Lah nak Gusti Allah mersakna wis entuk jodoh cak ngono ya wis. Tapi kan ikhtiar juga. Dan kan wis Mbak Iktari sing anu mlayu wae. Wah, tapi kok ya apik. Nah, untuk ya apik menerima. Awas ya. Gak mati. Alam ni. Amin. Apa memang bocah sing matre, apa memang kowe sing kere? Ndak ngono. Ora guyon-guyon. Apa memang bocah sing alami, apa memang bocah wong sing ikit, apa kowe sing medhit. Apa bocah sing riman. Iku bojo niku memang sunah utawi ngakone sing bocah sing apik agamane. Agamane apik. Nek maune agamane apik pinter nganulah ngajine saged manis kowe nek gak iso bimbing ya dadi gak gelem kowe kok males-malesan salat, malesan ibadah, malesan ngaji gak gelem bimbing anggone Gusti Allah. Kowe yo malu bocah mang sing apik dadi gak apik. Nggih, kata. Nggo bocah sing gak apik iso dadi apik ra kurang kok. Nggih kata imbang. Bocah sing apik dadi gak apik ra kurang. Lho maune wis deres Quran wis nganu wis pinter wis anu, basa dibujuk wis gak gelem kok. Wong surate sregep kudungan wis dibujuk gak gelem kudungan ya ana kok. Jeneng wong berak. Sebenarnya kari tergantung imannya. Ngomong kok cahaya, ojo ngelak-ngelak. Ngomong cahaya lagi nak rahmati Gusti diapik ra kurang kok. Akhlake ya. Ya nggih. Wong kadang sing apik iku nak rahmati Allah sing kebaikan dijagut iso dadi. Ya mulane kita tidak boleh modho utawi menjelekkan satu sama lain. Cara kuwas tak kaya ngono wah ora mesti ojo ngono. Yo makbule Gusti Allah. Nggih, sami Mas. Ngaten nggih. Nggih. Ora kudu ana sing ana sing ngene. Yo ana sing aku bedik ngene. Allahumma shalli ala Muhammad.